dhewe jarak perkara bolot dewa kuwi kagem apa wis elek jenenge urip ya wae jarak karo bolot dewa atine ayo loh isih melek wah ya suruh menutup bertamu gerbetan rumah bumbulo tua ayo lho ayo ilaku aruh maju rene kalau kataku keset das bunda dia bicara perkara ulang jabat ebes karat bolot dewa mati jarak anggepe ini apa jarak perkara-kara bolo dewa maju nih di dodonyo dodo bolo dodo kan jarak lawan kesek yang putar duduk ngarepe berarti sopane waktu bantu berangkat belakang mati aku bola dewa badhak welek aduh yo Paduka Bapak Guru menika kenging menapa ndasmu anjlok. Aduh. Aku iki kaya ora kajen ning Ngastina. Sababipun niatku ki becik bakal sabiyantu Ratu Ngastina nggaya wayu kamulyan jati. Lah kok Ratu Mandura Baladewa nesu. Didugang, diajar keplek-keplekke. Aduh. Ngunjuk obat napa? Ora. Ngunjuk napa? Wis ora. Aku ngombe apa-apa nek ora ngombe susu aku ora. Kesehatan. Oh iya. Menawi mekaten monggo kundur. Mulih-mulih piye wong durung entuk gawe kok mulih. Durung bayaran arep mulih. Dentayangsa wonten dawuh gurumu diwirang-wirangke Ratu Mandura Baladewa. Dina iki Baladewa dadi klilipe Begawan Kilapawarna. Murid-murid pertapan sing melu wong pira? Jangkep sedaya bidal. Ya syukur. Seneng aku ngene iki. Wis suwe ra tau ketemu. Aduh. Tekan kene wis kasih. Heeh. Yen ngono perintahke kabeh para putra siswa pertapan ngawu-awu langit. Krit lampit brungkat kimpul. Dina iki ngrangkit Ratu Mandura Baladewa. Gestuaken dawuh penemban. Enjing bidal gumuro saking jroning praja kunging kang balakuswa obro bosanan nira
Hei. Hey!
Kanca-kanca jim setan priprayangan mundi dawuhe Bapa Guru Kilapa Warna ayo mangkat kabeh nyekel Baladewa dicekel dirangket dipateni Cok ayo budal Cok kanca-kanca aku ya rombongane setan aduh yung dadi setan saiki kok rekoso menungsane wis do ora wedi karo setan aku sing wedi karo menungsa aduh awak yen lagi nasibe ora apik dadi setan wae cangkemku amba eling-eling biyen uripku ning alam donya senenganku rasan-rasan tangga rasan-rasan kanca tau sewengi aku ngrasani tanggaku entek 120 tak catete tak rasani eli-eli sing lanang tak rasani eli-eli sing wedok tak rasani apik-apik aduh yo bareng aku mati kleru dalan malah dadi setan cangkemku amba Gusti kula nyuwun ngapura Gusti
upami kula saged gesang malih kula mboten badhe rasan-rasan mboten badhe gibah kapok Gusti Kang enteni Kang Sapi panah larang gagane mas tandali moge tepatane Adikku Dewa Kudara palugon lagune ing lekas lukita linuding ngidung kadung kadereng hamomong memangun manara ayu Havyono tanaku olong gumolong manadukara karena nira mangapus puspita wangsalaning semon adikku di Yai Werkudara ora nyono orang legi wis adi prateng tapel wates negara Ngastina kene iki ana apa Yai Werkudara bule kakangku Yai Werkudara piye mulane lakuku tekan tapel wates negara Ngastina iki ana sambung rapete lawan negara Ngamarta sambung rapet bab apa apa bule kakangku ora krungu kabar semebar pawarta kang wis warata ngenani kahanan negara Ngamarta lho la ya Ngamarta ya kene mbarep kakangku Yai Puntadewa iya Yai Puntadewa kenapa Yai Udakara wis rong sasi iki mbarep lunga ora pamitan dina iki Ngamarta suwung negara sing tanpa ratu awit mbarep durung ketemu Rumara reh manguswa nyung brengeng ngati karonaning kaswase
aneng marga hamalatgung Yayi Puntadewa murca kang tanpa pamit udakara wis Rancandra. Iya. Lakumu tekan kene golek sisik melik ngupadi ana ngendi barep kakangku. Banjur bule mentas saka ngendi? Yayi. Mentas wae pun Kakang Baladewa timbalan Yayi Duryudana kinten suwe sabiyantu bantu wujuding gayuh wahyu kamulyan jati. Ora sawetara suwe-suwening Brahmana sawertapan ngawu-awu langit ya kuwi Begawan Kilapawarna sago sabiyantu ning ana syarate. Syarate ora ana liya mung kejaba nugel gulune Yayi Puntadewa. Iblis ana sing ajab patine barep. Marake tuduna menungsane kaya apa sing arep mateni barep kakangku ndek pendhita iki mau. Yayi Werkudara, Yayi.